أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرشدنا إلى طاعته وزجرنا عن معصيته وأشهد أن لا إله إلا الله إقرارا بوحدانيته وأشهد أن محمدا رسول الله اعترافا بنبوته wassalatu wassalamu ala man arsalahullahu liirsyadil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadina ila sabili rasyad. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, wabil khusus wonten ngarsanipun murabi ruhi ma'ahad riyadatul ukul Abah Kyai Haji Imam Jurjani Hasbullah saha ibunya Hajah Ning Malihah engkang kawula panjenengan sedaya ajeng-ajeng barokah ilmu nafi'ipun saha kita dereki minat dunya hatal akhirah wonten ngarsanipun para alumni sedaya, wonten ngarsanipun ketua alumni, ketua ikana engkang kawula mulyakaken. Alhamdulillah siang punika kita nglaksanakaken kewajiban kita thalabul ilmi, kita sakit sareng-sareng golek hiburan kelingan dawe gosip nih santri ini golek kumpul-kumpul hiburannya ngaji ini ora ngrungokne pidato tapi ngesai karena nek ngrungokne pidato sakniki mboten usah ngenteni pon-ponan buka YouTube teng pundi-pundi pidato jenengan ajeng milih kiai pundi mawon konten, tapi lek ngesai kitab niku nglemesne tangan maknane utawi iki iku niku hiburan saestu. Kula nggih dawuh kelingan malih dawuhipun Mbah Kyai Maimun Zubair. Jadi kiai niku lek gak ngerti makna utawi kiku niku gak iso ngalim. Keranten lek cuma ngerti bahasa Arab tok niku wong Arab kabeh pinter bahasa Arab, bahkan bayi wonten Arab ngoten pun pinter bahasa Arab. Jenengan mawon kalah kali cah cilik arek SD pinter bahasa Arab. Tapi wong Arab nggih ora kabeh dadi ulama. Mboten kathah. Artosipun siri ilmu niku memang nggih kados mekaten. Siri ilmu niku diawali dari ketika kita memahami tentang tata bahasa Arab kanthi narkib ingkang sae, nasrib ingkang sae, itulah merupakan siri dari ilmu. Keranten nggih Quran diturunaken kalian bahasa Arab. Hadis Kanjeng Nabi nggih kados mekaten. Makanya mau tidak mau kita niku utawi iki iku niku senajan kita maknani setunggal kitab niku dimaknani jenengan ngaos Irsyadul Ibad ping 11 ping 12 ping 15 sing dimaknani padha niku mesti tambah pinter. Dawuhipun Mbah Sien Mufatis wonten Ploso Mbah Imam sinten namine Pak Pasir Mbah Imam Rosihin niku dawuhaken niku nyepeng pelajaran mantek. Sopo sing mlebu pelajaranku paham gak paham insyaallah tambah pinter. Niku didhawuhaken kados ngoten mboten paring alasan. Bijinge malih rawuh terus maringi alasan. Ketika lari niku wonten mubayin kan ngajeng kan nerangaken ternyata mubayine bae gak paham. Akhirnya pun nerangaken. Lah iki lho nggih, mantek iku angel. Saking angele mawon mubayin sing wis sinau sewengi bae ora paham. Artosipun napa? Niki termasuk bentuk tasyakur kita wonten dipun paringi kanigrahan kalian Gusti Allah. Inggih punika kita dipun paringi akal sehingga akal kita ginakaken kangge mikir pelajaran sing angel menika. Mengko Gusti Allah pasti janji la in syakartum la azidanakum, mesti ditambahi tambah pinter. Begitu juga ngelemesne tangan kita niku ditakdiri karo Gusti Allah gak gemen-gemen. Dawuh Kanjeng Nabi mayuridullah khairan yufaqihu fiddin, yufaqihu fiddin niku lek makna kula ya sing ngerti utawi iki iku. Ketika kita utawi iki niku kita pun dipun takdiraken kali Gusti Allah, terus kita mulai malih maknani sing kadang niku wis bolak-balik kita paham, kadang maklum, kadang saking apale terkipe. Tapi kita tasik napa niku tangan kita tasik kita gunakaken untuk ngesai sing kados mekaten niki bentuk salah satu bentuk syukur. Terus wong-wong niku lek syukur mesti enak
napa malih bab ingkang kita pelajari, ingkang kita kaji menika mengki adalah bab sedekah. Nggih, kula kelingan niki tahadus minik mah mawon nggih. Umi kala wingi niku tindak wonten Kebumen. Tindak wonten Kebumen. Terus esri kula niku titip kan numbasaken pacitan roti jajan ajeng damel napa niku tilik tanggane sing anake nembe wangsul. Asline artosipun diniati kanggo sedekah. Nah, ketika niku tokone banana kranten dibangun pindah teng celak stadion niku. Teng celak stadion pun rampung. Lah Kang niku ketika sing nyetir niku mboten salah dengleng. Mundur jane mboten banter. Keranten mobil niku diparingi bumper besi. Menangan akhirnya sing diunduri niku mobil Brio, lah niku ngajenge desok wonten niku terkenal daerah niku kathah premane. Akhirnya Kang Zen mlebet teng tiang niku tasik teng lebet diparani kalih Kang Zen dipuruki wonge saking kepenake ya mesti dilukikan. Biasanya kados ngaten kan dadi kesempatan niku saking kepenake. Terus pun kata mawon mengke di anu mawon teng griya mawon. Ini ternyata sing duwe namanya niku ayam goreng elok niku. Akhirnya dipuruki teng niku. Kang Zen niku ajeng sonten-sonten badhe ngeteraken Umi kondur. Terus ajeng diparing arta kalih benjing mawon mik kadosan pun ternyata digirika pun sekeca kepenak pun dibeto bengkel mawon mengke tagihane pinten mengki kula paringaken tagihan. Orang golek kepentingan ya orang golek kebadan gak lihat. Artosipun gampil urusan. Abah niku ketika ditelepon kados ngoten niku bergelisah. Umi kok gak kondur-kondur, terus piye urusane. Soale saya nate urusan mobil sing rumiyin sing napa niku Avanza riyen niku sampai berbulan-bulan bahkan nginep teng kantor polisi sampai meh 2 wulan mobile. Terus niki salah satu kekuatannya wong sedekah. Urung sampai nglakoni sik niat sedekah mawon ngoten niku urusane dipun gampilaken kalian Allah.